ana undur-undur. Sing bener kowe ngoling bodoni. Sumpah lah. Yo cepet lo undur-undur. Pokoknya temenannya temen. Bro, nyongole bro. Anak apa sih bro? Bro, anak bocah-bocah aku. Kowe kenapa sih kowe? Gini lo rundur-rundur. Bro, njebrok lo rundur-rundur bro. Jorah, mutun. Wong senteng. Senteng, betul lah. Lah kae bateri kok ben gloro kok. Yo pro meneh wis cepet ojo suwen. Akeh meneh. Nambah ide, nambah undur-undur akeh. Anteng si Jol. Bro, duitnya bro duit. Apa sih Jol? Bro, anak layangan tukul deh bro. Cepat. Jorok cepet. Bro, kemana dolanan maning? Suka nyora pasti rile, gara-gara ngebantu. Oh.
Kok kowe ngomong ngono kok? Arna apa sih? Enak men. Oh iya, ini samir loh. Makanan khas Malang. Oh apa itu? Enak men ya. Seger. Keman ke lo Samir pas Malang. Jelok ro bro mene. Iya ro mene marani. Oh no. Asam yang orang dimati bocah-bocah. Thank you.
Bro. Apa, Bro? Bro, bat-batan maning yo, Bro. Bat-batan keneh melas. Bro, saiki bat-batan, Bro. Kan sing ora ana piki. Pemalang pusaka Jawa, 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 Pemalang pusaka Jawa.